Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hadirin kiram, para habaib, para kiai, para ibu nyai, sesepuh, pini sepuh, sedoyo mawon, para alim ulama, bisa kanjengan kecamatan Krucuk yang saya hormati, terkhusus panjenenganipun guru kita semuanya Habib Muhsin Asygaf, dan bawa kiai yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, dan jenengan semuanya yang hadir pada malam hari ini, warga desa Kandangan dan sekitarnya maupun yang dari luar Kandangan, Bapak Kepala Desa beserta jajaran stafnya, pihak keamanan TNI, Polri maupun sipil, Banser, Ansor, Fatayat, Muslimat, dan semuanya Bapak-Bapak NU yang saya hormati, terkhusus panjenenganipun Bapak Ali Anwar dan Ibu Nailus yang pada malam hari ini tengah berbahagia kesyukuran wali matahitan Ananda Muhammad Muhibbur Rasyad. Kita doakan bersama-sama semoga adik yang dihitan menjadi adik yang soleh, berbakti kepada berdua orang tuanya, berguna bagi nusa bangsa dan agamanya. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ini judulnya kok Al-Karim bersolawat. Al-Karim itu apa? Foto begini. Alhamdulillah. Masjidnya ya Al-Karim. Oh ini masjidnya. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sebelum sholawat dimulai, marilah kita dengarkan sambutan dari perwakilan Shohibul Bait yang pada malam hari ini akan disampaikan panjenenganipun Abu Kubro. Sinten niki? Panjenenganipun Kiai Haji Ali Mustofa. Kepada panjenenganipun Kiai Haji Ali Mustofa, waktu dan tempat kami persilakan. Sallallahu alaihi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi bidhikrihi tatimmu as-salihat wa bidhikri ahyaihi tatanazzalu ar-rahman wal barakat was-salatu was-salamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ulil mafahir wal muqamat wa ala alihi wa sahbihi dawil qiyadah amma ba'du. Hadratul Qurana Wassu'ada, para alim ulama, para habaib, wabil khusus panjenenganipun Habib Muhsin Al-Kaf A'asgab, lan panjenenganipun Habib Balya Al-Kaf, panjenenganipun Bapak Kiai Mustamin, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ja'far, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Syafi'i, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Muhammad Suhud, sedoyo para kiai ingkang rawuh wonten ing majelis ingkang boten saged kula sebut sedayanipun, tetapi boten mengurangi takdir kula dengan panjenenganipun. Alhamdulillah rabbil alamin, ngaturaken syukur dengan dengar salibun Allah Subhanahu wa taala.
panjenengan sedaya rawuh wonten ing menika majelis perlu mengikuti acara bersolawat di halaman Masjid Al-Karim. Mugi-mugi kerawan kula panjenengan sedaya beto berkah kangge keluarga lan kangge kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Selawat salam kita aturaken dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya karena cinta dengan duriyahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan sedaya pikantuk syafaat saking beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin umma. Amin ya rabbal alamin. Habaib niki tiyang kandangan rata-rata niki dereng ngertos panjenengan sedaya nek panjenengan sedaya niku dirahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane kadang-kadang sing nyamar kados Bahagil niku mboten purun diseluk Habib tapi diseluk Bang. Bang Husin diseluk Bang Sin ngoten. Rata-rata kira amang ngertos nek panjenengan mestika dirahipun Rasulullah wajahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Kula atas nami keluarga matur nuwun atas rawuh panjenengan sedaya. Matur nuwun boten saged balis punapa-punapa namung saged ngucapaken jazakumullah ahsanul jaza. Lan nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun mbok pilih caos panghormatan dhateng panjenengan sedaya kirang berkenan dalam hati sanubari panjenengan sedaya atas nama keluarga kula nyuwun agung samudra paksami ingkang sakathahipun. Pinginangkani wakil guru panjenengan sedaya, gurunipun putra putri kula panjenengan sedaya ingkang sekolah ingkang ngaos dhateng Masjid Al-Karim utawi TPQ, jenengan semangat Bu. Semangat nggih. Sedaya dilebetaken wonten ing TPQ. Ngaji nek sore ampun ngantos yogane putrane boten ngaji nek sore. Ngaos nek sore. Sing marahi sing mulang pun weton pondokan sedaya. Nggih, adik kula kekalih saking sarang ugi dibantu saking masyarakat ingkang saking pondokan. Nggih, Bu nggih. Dilebetaken wonten ing TPQ ngaji nek sore insyaallah yang sholihah sholihah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Atas nama pengurus saking dunia utawi TPQ kula mboten saged ngaturi napa-napa dhateng para asatid ingkang sampun berjuang esok sore ngulang putra putri kula panjenengan sedaya ingkang mboten wonten payahipun ikhlas lillahi ta'ala li ilahi kalimah dillah. Mugi-mugi para asatid dan asatidah dipun ganjar, dipun imbali balian, dipun paringi uripipun ingkang ayem, tentrem, mulya, donya lan akhir akhirat termasuk kula panjenengan. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula badhe maos syair sekedhik nggih ingkang kita waos biasa nek dibaan nggih. Ya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.